budaya dan juga ini tadi barusan datang dari teman-teman dari Lejar Menggalih, ada di Anis dan juga ada Mbak Kimochi. Mas Kirun niki dungkap ingkang yang terakhir wonten tari rampok singa parong tanding Mbak Sapir iki jenenganipun Bapak Kepala Desa Kasuwun kadherekaken dening Amakya Bagya Bunuh sangu kundi ha he he ha sangu kundi apa sampe ra nyone dipangestune potang denungan ya Ji ATM-mu cair Ji dinane dina Setu ATM-mu cair Ji Bapak Rangga Lejar Menggalih sesarengan Mbak Kimochi Anis katuran minara Mas Bajul nek ngendi iki mau HP-ne sumingkrihna Mas Kirun Baji Woko katuran yang narang baji Lolek kejening wainipun para sesepuh Kakak sesamli dening wainipun sana dunyang kaki danyang ikan Baurekso pakarangan barnaran Otawi pakarangan supop barnaran biara Usah, sadul mata belik, ternyata terpilik sing tepung kaya maling Dep sidrom Barokah lam sajroning kekayonan kan lam sasu mribetang iringi sajroning Yoni dewang astunipun dening panjenengan lara sedaya ing prodi kawula suwun sesarengan kaliyan budaya muga lulus lok dadi kakak Siwan aku jaluk Mbah Sapir ora Mbah Sapir ora ger ya ora Mbah Sapir aku ya ora katarengan nderekaken Run mike pas Run Lok kowe bagian apa ger aku bagian lo iya kang hantuk ning pakuring para warga man ayo Run ketas Run silih pernah anggone ning para pangrawiting gongso mak budaya betul barang kawula nyon pangen tak estrini apa kang dadi panjunmu apa ya tang salulus kang kilayas dadi kang kaesti dening kuda budaya Titi wajinipun bakul pentul jejogetan wonten sonten mriku men anto
Kripying budale prawadya bala Os angemrang tumuju jroning palagan swara cambuk amitir kaya ing antariksa patut samahan diman ampirat rata tenawa kripying budale prajurit kuda wis anggemrang lumayu nuju palagan swara cambuk amitir kaya ing antariksa patut samahan diman ampirat rata tenawa yo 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 ini yo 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 ini digoreng Mbak Susi Mas Bimaya matur nuwun Mas Kirun kanca-kanca saking panggung reja matur nuwun rawuhipun asih kripying budale prajurit kuda wis angemrang manuju dening palagan gawa cambuk amitir kaya ing antareksa ketut samang diman angruda denawa yuk kuda budaya yuk ayo Mas Odik aturan pinarak Mbah Sodik kuda budaya Mas Sutres asli Jawa Timur enak lho iki sing sayo abe mulya Mas Sutres lho nggih panjenenganipun Mbah Lurah Banaran ayo tit ketayangan yen awan doyan mangan mong klisi agen pengira bisa turu among tansah mikir marang sliramu wis suwe pisah tapi saiki ketemu lagi sayunya jauh aku dimen mari kangen watone sira sumanding ketayangan yen tawanan doyan mangan bong klisi ana yen dalu tan bisa turu ampung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah iki ketemu saake wong ayu nyadak aku impen mari angan katon sliramu sumati ayo siti wanjine kuda budaya ayo le arasa
Ya, asik. Iki lo om taping prawadya nengge pakuasaning lelampahan ayo gerarsa lelampane pun gugur gunung merah. Wah. Ayo kanca ayahe karayang ning praja kene gugur gunung tambah gawe sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan legawa kanggo mulyaken negara 1 2 3 4 maju papat elang akeh enggal ra apunge kolopes wonten Paris kolopes wonten Paris kolopes wonten Paris kolopes wonten Paris kolopes ayo ker ayo kopi Mbah Bayan kopi banyu aku yo lo ayo cil kancil sing ayo cil yo ayo ngabade yo lo padha sing ati samaja kala badhe ngawangi dening budale Sang Prabu Kala Sembiya Mawa yo samangke badhe amboyong dening Dewi Sangga Langit yo lagi temu doang sakroning leladan Kediri malih Allah serang jero aja sakroning pangomong boleh bisa wenggolan apa ya linono sakroning rampung walaupun tok alun-alun kontoro manweh ya ayo padha sing ati-ati para satriya Pakul menol to. Ayo. Ayo. Nyepak garos kotak tak sabet sikilmu. Ayo.
Mas Tubas pentol. Oh, ayo. Oh, aku rambut Rene Ogar. Seleng aku hiper. Ayo jambang tentu kok. Ayo Gar. Lok. Ayo. Rotok pinggir. Amu Jayabrata. Sing barang pranyata bebayani. Gerak kang kena binendo netranya pindho dana wataira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sasama yen lena kana bilahi. Oh boy. Apa nono yo. Budaya. Lok. Ayo Gar. Ayo. Ini apa? Ayo. Gencerendit. Digencer. Rodok nek pucuk ora apa. Sopan ayo Cel. Ayo Cel. Apa Cel. Gentian karo kancane Cel. Ayo. Mas Kaseri. Iya. Yo iki bakalane. Ayo, kok nyapa we. Pak antri sembako piye? Apa iso? Apa tuh sembako? Lah iya. Yo. Ayo Cel. Karos kucel. Ayo. Pas Cel. Ayo bisa. Oreo.
Oh. Hei, satu dase opo yo. Hei, iyo. Ayo. La. Sing pas foto kan. Ayo Kang Sudin. Ayo ger om. Ayo. Oh. Ayo Kang Sudin. Lalu kita sapa ketut. Oh iya. Ayo. Awake rada rono lho ger. Lho ayo to. Mumet. Ayo. Iki sapa adekmu rek pirun? Heeh. Iki sapa lho? Adekku masane. Weh. Lah. Ayo Josiro anggung sa sumbar nanting yudo lan wamamdi ayo. Apa kakawe tara ya iki kasekten pamiragate gawe batang bumi Ayo iso. Mulai muter-muter. Ayo saben no. Ayo lah sing saben Ayo. Halah kurang banter lagi. Cek ayo. Aduh wis repot. Sapa iki? Hirsi. Ayo sih. Apa? Denta Tut. Oh denta sih. Denta barangane gegedean. Opo yo? Barangane gegedean. Opo? Akhir. Yo. Ayo. Nono. Iki nono Tut. Ayo. Ayo. Nono. Woi. Yo. Yo. Ayo ker Dita sing hati-hati Mas. Kapluk. Teng ron iki ron. Cilik. Kaji ATM cairun. Yo.
Yo. Ayo. Ayo sih. Mesti tiwantine gilirane Ron. Apel, ayo. Apel. Yo lo. Ayo keng, dekeng. Kowe sijine yen dekeng Ron. Dekeng. Ayo matur suwun Mbah Bayan. Mbah Bayan sotik. Yo. Ayo loco lampune urut loco. Lampu. Lampu. Aku jaluk lampune yo. Ayo. Abe moya. Kesek. Yo. Aku jaluk jamur. Jamune jamu pahitan. Kaya kang salah sawijine wujude godhong kates. Lo coy. Apa? Yo. Yeah. Kuda budal masih Dres. Pangga menika. Kok begitu masih Dres. Aku bengi ya pangga minum air. Oh yes. Jaga kesehatan. Yang penting air putih. Mas monyet. Ayo dimonyet. Allah. Wow. Banyak apa dik? Luker. Sabar masuk. Ora situ. Ayo. Ya apa jaluk aku jaluk sate kambing tot. Malam minggu lontot. Oh, ayo panas ya. Ayo.
Apa iki? Ayo maksudnya karep jaipong. Maksudnya. Oh. Iya. Malah stereo. Oh. Ayo. Oh, baik. Lampune. Oh. Hop. Tilon talatil. Aku jaluk Mas Kirut. Aku nyempe. Ora le dadi lurut. Aku ora gelem bali. Ora gelem bali. Mas Dedi. Sesuk tak sangon. Sanggup nyompo. Entit iki lebet itu apa? Oh iya. Aku nyentiterke Bali Mbah Karaji. Aku jaluk Mbah Karji. Ya iki sing ngaturaken Mbah Bagono kata iya. Aku ndak Bali Coba bandingi kaya manggen. Orang dene wis wanci dalu. Lho niki. Dumateng sagunging parwarga lan ugi para penonton sedaya. Pun kesupen mangke dalu uda-uda. Mereka tasih kasantung malih dumateng para kanca-kanca dulur-dulur. Para pandemen paguyuban jarangan campur sari budaya pun kesupen mangke sumangga saged kandharaken mirsani wonten wosing mangke dalu. Saya nyempret dobel. Arep boleh. Ya kok teni mangke bisa Daerah. Pasal tadi ditani habis. Ayo man aku ndang terno Bali ya man. Ayo makan yo. Niki ngaturi atur gunging pangkuwun dhumateng kanca-kanca YouTuber. Lan ugi sedayanipun kanca-kanca pedagang kaki lima. Ingkang siap menika ndherekaken pegawipun adicara wonten dalipun Bapak Bagus. Kaliyan panjenenganipun Mbak Retno. Lan ugi pun ngantos kesupen mangke dalu wonten bintang tamu Niken Sari Gethuk. Bukan Sari Gethuk. Pramila kawis tara sesamdi tansah mangya bagya mulya pepanggihan mangke dalu. Kawula segenap keluarga besar saking budaya sugeng santep sugeng amirsani kalajengaken lelapan mangke dalu.
budaya matur suwun. Adi Pro kula nggih ngaturaken budaya ngatur nuwun pangapunten. Sugeng kondur, sugeng pepanggihan mangke dalu. Sesarengan ayu kutha budaya Bapak Bagus Pak Retno. Para rawuh para penonton sedaya. Sampun paripurna atur pasugatan sonten menika. Pepanggihan samangke